nabi wa bi ulumi wa bi asrori fit dharain amin. Roti jong babu majapi iku mati supo. Eh? Utawi iki ku bab nerangno perkara jahat kang teka apa mafi iku mati supo ing dalem nerangno jejeke pira-pira sop. Qal haddatsana Qutaibatu qal haddatsana Abu Awana ta'an Sima kibni Harbin ani Nu'man ibni Bashir saking sahabat Nu'man bin Bashir. Qala ngendika sapa Nu'man kana ana sapa Rasulullah SAW iku yusawi njejekake Kanjeng Nabi sufufana eng pira-pira baris kita Kanjeng Nabi sendiri ya sing jejekna sofe dadi dijejekna sofe diatur sofe wa kharaja mongko nuli miyos Kanjeng Nabi yauman ing dalam swijine dina Kanjeng Nabi suatu saat keluar faroa mongko ningali Kanjeng Nabi rajulan ing wong swiji kharijan kang metu apa sadruhu dadane rajul anil qaumis saking kaum. Dadi nganu jong gak rapet ngono lho sofe ana sing mengga-mengga ngono lho. Dadi dadane kan metu berarti kan rodok maju ya paham rodok mah maju Kanjeng Nabi ngendikan ngene pakola mongko ngendika Kanjeng Nabi sofe ora rapet ora rata ora lurus latu sawuna nune tasdid yo latu sawuna yaktine jejekake temenan sapa sira kabeh yaktine jejekna temenan sapa sira kabeh sufufakum ing pira-pira baris sira kabeh sof sopu baris au la yukhalifanna utawa yaktine nibaake perselisian temenan sapa Allahu Allah utawa yaktine nibaake perselisian temenan sapa Allah Allah baina wujuhikum ing dalam antaraning sira kabeh mesti wajah-wajah sira kabeh ya awakmu kabeh dadi nek sofe ora rapet engko dadekno percecokan antaraning kawan yo. Jadi nek sofe ora rapet, sofe mengga-menggo, engko dadekno perpecahan sesama teman kola. Ngendika sapa Imam Abu Isa. Tapi nek cara Imam Nawawi maknane ning anu kok diubah dadine dadi khimar jare iki. Kulik mana ni Imam Nawawi. Kala ngetika sopa Imam Abu Isa wa fil babilan iku tetep ing dalam ikilah bab An Jabir bin Samurah utawi hadis kang den riwayatna saking Jabir bin Samurah wal barra ilan sahabat barra wa Jabir bin Abdillah wa Anasin wa Abi Hurairah ta wa Aisyah ta. Kala ngetika sopa ikilah Sayyidah. Kala ngetika sopa Abu Isa hadis Nu'man bin Bashir utawi hadis sahabat Nu'man bin Bashir iku hadisun hasanun sahih wa qad riwayatan teman-teman riwayatno ani nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ana usat meneh Kanjeng Nabi ola iku ngendika Kanjeng Nabi ing pengertian perintah mami salati iku setengah saking kasampurnanane salat iku matus safi utawi apa iku matus safi utawi jejegna saf safe lurus jumeng nang rasaf. Waru yalan ten riwayatno an Umar sanging Sayyidina Umar apa ana Sayyidina Sayyidina Umar kana iku ana sapa Sayyidina Umar iku yuwakilu makilna utawa masrahna sapa Sayyidina Umar rijalan ing pira-pira wong lanang bi iqamati sufufi marengna masrahna mareng wong sing fasik fasik. Wong sing ya Allah aspek piye to jong? Bi iqamati sufufi kelan jumeng nono sufi. Terus wala apa fala? Kok ana sing wawu? Eh? Ana sing wawu diwaca ping pindho wae, ana sing memang riwayate wawu ana sing pak. Wala yukabiru lan ora takbir sapa Sayyidina Umar. Nek fa yu fala yukabiru mongko ora takbir sapa Sayyidina Umar au kamakol hatta yukhbaro sehingga dikhabari. Sehingga dikhabari. Apa ana sufufa sak temene pira-pira baris iku kotis tawa teman-teman jejek utawa rapet apa iki lah.
Jadi Sayyidina Umar nak apa sholat iku ya. Nak apa sholat iku duwe petugas yang kanggo ngrepetno saf. Sampai petugas yang mau ngomong nih Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niki sampun rapat lagi Sayyidina Umar kersoso sholat. Insyaallah kok ngantuk ya. Waru ya lan tin berato ana Ali. Wa Utsmana apa ana umat satene Sayyidina Ali lan Utsman kana ana sapa Sayyidina Ali lan Utsman ya ta'ahadani kuniti niti sapa ikhlas Sayyidina Ali lan Utsman. Dzalika ay mungkono ikhlas saf. Padha Sayyidina Ali Sayyidina Utsman ya ngono. Wa yaqula lan ngucap sapa Sayyidina Ali lan Utsman istawu padha jejekake sapa sira kabeh ing saf. Wakana lan ono sopo Ali yun Sayyidina Ali Yakuli ku ngintika sopo Sayyidina Ali takut dam becek maju sopo siro ya bulan we bulan tak akor becek mundur sopo siro ya bulan ini maju-maju ke mundur-mundur. Jadi soalnya termasuk sop itu adalah masalah yang dihasuti wong Yahudi karena sopnya wong muslim kurang terkabul termasuk masalah sing dihasuti wong Yahudi ya. Terus babu maja'ah liya-liyani mingkum ulul arhami wan nuhar utawi iku nerang no bab ja'akan teko koma liya-liyani becek nyandingi temenan ni eng engson becek nyandingi temenan ni eng engson dimoko ilah mingkum saking sirokabe sopo ulul arham sopo ulul ahlami sopo piro-piro wong kang duwe akal wan duha lan tegese wong sing duwe akal iki wis mecoku ora iki dite piro karo ambire 30 50 lho ngono ana pacane ta ora ora ngono ya karo ambire yo piro 30 Lalu kita ngobrol depan waktu ini, Pak. Qala hadatsana Nasru bin Ali al-Jahdami qala hadatsana Yazid bin Zura'in qala hadatsana Khalid bin al-Faddah an Abi Mahsyar an Ibrahim an al-Qumata an Abdullah an Nabi sakinah di Nabi sallallahu alaihi wasallam qala liyaliyanni becek nyandingi temenan ni engson kan ngono liyaliyanni diidwangno becek nyandingi temenan engson minkum sanggeng sira kabeh sapa ulul arhami sapa ulul arhami sapa akhwat sapa pira-pira wong sing duwe ni akal wong lan yo duwe akal tak mungkinan yo yo kasur panas Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya luna kan bodohnya di sapa alladina hum ing ikilah ul aklam lan ruha. Subhanalladzina mongkon ikare-kare wong akeh ya luna kan bodohnya di sapa alladina hum ing ikilah alladina ya luna hum.
Suma alladzina mongko nuli kare-kare wong akeh ya luna kang nyandingi sapa alladzina mburi pas hum ing ikilah alladzina sing ngarepe paham alladzina hum ing alladzina sing yaluna hum wala tahtalifu lan aja padha perselisian sapa sira kabeh lan aja perselisian ing dalem sapa sira kabeh wa tahtalifa mongko sababe sulaya apa kulubukum piro-piro ati sira kabeh dadi aja sofe aja renco-renco sing rapet kudu sing lurus nek ora ngono dadi no perpecahan memang wa iyyakum lan wadiya sira wahai hatil aswaki wahai hatil aswaki bifat hilhai wa iskanil ya wahai hatil aswakilan wahai syatil aswakilan piro-piro suara banter ing dalem piro-piro pasar maksudnya ini lho wa iyakum wahai hatil aswak nek noto sob ya podo joso ojo rame-rame ngono lho kala ngendika sapa ikilah Imam Abu Isa wa fil babilan iku tetep ing dalem bab an Ubay bin Ka'ab utawi hadis sing diriwayatno sanging Ubay bin Ka'ab wa bi Mas'udin wa bi Sa'idin wal Barra'i wa Anasin qala Abu Isa hadis Ibnu Mas'udin utawi hadis Ibnu Mas'ud iku hadisun hasanun sahihun tur waribun tur iku gharib wa qad riwayatan teman-teman diriwayatno anin Nabi sanging Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu sak temene Kanjeng Nabi kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ku yuk jibu nyenengake hu ing Kanjeng Nabi apa ayaliya jento nyandingi hu ing Kanjeng Nabi sapa al muhajirun wal ansor sapa wong muhajirin wal ansor liyafadhu supaya padha ngreksa sapa iki la wong muhajirin lan wong ansor anhu sanging Kanjeng Nabi binti Joko sahabat muhajirin karo ansor wae kala ngendika sapa iki la Imam Abu Isa wa Khalidun al Hadza utawi Khalid al Hadza maurul rawi ana sing jenenge Khalid al Hadza Hadza berarti guru sing berapa? Guru ketiga, guru keempat ya. Satu, dua, tiga. Berarti guru keempat dari Imam At-Tirmidzi. Wa iya Khalid al-Hadza iku Khalid bin Mihran. Jika ini Khalid bin Mihran. Yukna dikunyai. Sopo Khalid bin Mihran. Abal munazili eng abal munazil. Kan orang jelas itu kan jika ini sopo. Terus jenenge ibine sopo. Kala ngendika sapa iki la Imam Abu Isa wa sami tulan krungu ingsun Muhammad bin Ismail ing Imam Al-Bukhari, Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Yaqulu hal ngendika sapa Imam Muhammad bin Ismail ngen ngendikane ngene yuqalu diucapno apa sing diucapno inna Khalidan sak temene Khalid Al-Hadza'a iku ma hadza orang gawe sapa ikilah Khalid naklan ing sandal orang gawe sapa Khalid naklan ing sandal qattu ing dalam zaman kang wis kelewat inama kana nging pestine ana sapa Khalid al Hadza kana iku ya jlisu iku lungguh sapa Khalid al Hadza lungguh ila hadzain maring wong kang tukang gawe sandal maring tukang gawe sandal panusiba mongko dinisbatake sapa Imam Khalid mau Khalid bin Hadza ilaihi maring Al Hadza tukang sandal. Dadi ngene lho, jari Imam Bukhari Khalid Al Hadza. Jadi Hadza itu kan nisbat. Hadza itu kan nak maknane tukang gawe sandal rumangsane wong-wong iku Khalid Imam Khalid itu gawe sandal padahal orang ngono. Beliau itu enggak gawe sandal, cuma beliau iku bareng lungguh ngancani cara kancanan karo wong sing gawe sandal akhire terus Imam Khalid dinisbati al hadza tukang gawe sandal kala ngendika sapa Imam Abu Isa Tirmidzi wa Abu Ma'syarin utawi Abu Ma'syar iku ismuhu utawi namane Abu Ma'syar ono rawi jenenge Abu Ma'syar gurune Khalid kan Abu Ma'syar ya itu kan enggak jelas kan kunyah kabeh kan nah itu kan harus tahu Ziyad bin Kulayb iku Ziyad bin Kulayb. Jadi langsung praktek ya ngaji ini.
Babu maja'a fi karohiyatis sofi bainas sawari. Utawi iki kubab nerangno perkara kang teko apa ma ing dalem digetingine sof baris ing dalem antarane pira-pira saka sawari sawari saka. Qal hadatsana Hannatun qal hadatsana Waqi'un an Sufyan an Yahya ibni Hani ibni Urwata al-Muradi an Abdul Hamid ibni Mahmud qal sallaina. Kala ngendika sapa Abdul Hamid bin Mahmud sallaina salat sapa kita. Dimau khalfa amirin ing dalam burine ikilah amir khalfa amirin ing dalam burine ikilah amir minal umaro ikan tetap sanging piro-piro ikilah amir penguasa fattorona mongko boncongake na ing kita mongko boncongake to bentelake na ing kita sopo anna sumenungso pasal laina memaksa kami ya. Solaina fa solaina mongko salat kita bainas sariyata ini. Koro-koro ana pemimpin sapa amir dadi ana kita salat ing sariyah loro. Bainas sariyata ini ing dalam antarané saka loro cagak-cagak saka iku. Falamma sallama mongko sak mongso-mongso salam. Sapa falamma solaina mongko sak mongso-mongso wis rampung salat sapa kita. Solaina ora kok lagi salat tapi maknane solaina wis rampung salat kudu dibedakno kudu delok siake kan dia ini kan fasol laina sing pertama lha kok fasol laina neh ah berarti fasol laina sing kedua iki maknane beliau sudah selesai salat sing fasol laina pertama lagi salat salate ning ngene antarane syariah akhire kula mongko ngendika sapa Anas bin Malik kuna ana sapa kita nataki iku ngedohi sapa kita wedi maksudnya njogo takwa sapa takwa lho itakoya taki iku ngreksa utawa ngedohi utawa njogo padha kabeh njogo utawa ngedohi sapa kita hadza ing ikilah as-shalat bainas sariyatain hadza ing ikilah ai mazkur minas shalat bainas sariyatain ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalam zaman kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita menjauhi hal seperti yang kamu lakukan di zaman Kanjeng Nabi. Wa bil babilan iku tetep eng dalam ikilah bab. An Qurrata bin Iyasin al-Muzani utawi hadis sing diriwayatno saking Qurrah bin Muzani. Qala ngdika sapa Abu Isa hadisu Anasin iku hadisun hasanun sahih. Wa karihalan sengit sapa qaumun qaumin ahli ilmi kang saking ahli ilmu. Ayu soffa engyento dibaris artinya dibaris sholat tingkono bainasu sawari apa antarane piro-piro caga jadi ono sing sengit gak seneng sholat tinggini sawari wabilan kelawan ikilah kaul kaul sing mengatakan karoha ya kulung ngendika sapa Imam Ahmad wa Ishaku tapi wa qadrah khosolan teman-teman maringi kemurahan sapa kaumun kaum ono sebagian ulama ya min ahli ilm ay ahli hadis memberikan kemurahan fi dalika ing dalam mengkono-mengkono as-salat bainas sawari as-salat bainas sawari yaitu sapa Imam Asy-Syafi'i ra masalah Imam Malik Imam Abu Hanifah saya ngerti tulisi rahasa qaumun ay min ahli ilm bayani min Asy-Syafi'i wa Malik wa Abi Hanifah. Bab ma jaa fi sholati khalfas shaffi wahdahu. Utawi iki ku bab nerangno apa perkara jaa kang teko apa ma. Fi sholati ing dalam sholat khalfas shaffi ing dalam burine shaff wahdahu hale suci iki lah po. Qal hadatsana Hannatun qal hadatsana Abul Ahwas an Husainin an Hilal ibn Yasafin qal. Wes yo kok dalam. Ganti kitab.